bener kene tak dur cetro cetro. Tulisane pun Cakrawala pun gak ditembung anake. Anake tembung bapakne ora entuk bekekeng pateni beres. Anake gawa ngoten mawon ora sagoke ngomong. Ya ning tak rembuke sing apik-apik. Oh, dirembuk sing ora entuk. Oleh semono niku wong pekok. Woi, pun ngoten mawon, Man. Nek mboten di ngoten. Man. Burine kaya antasena. Kita HA. Engko mulih, engko. Mulih piye? Waduh, diwas bengok-bengok ora weruh nek ana antasena. Waduh arek iki. Awi bali mawon, Man. Niko cah nom-nom teng riki niko mesti do nglamar kali kencana resmi pun. Nggih, Lesmana goleke sarkem riko ra malah seneng banget. Dosa sama iki cangkeme elek ora. Kowe iki senengane nek omong sak penake dhewe dirembug dhisik ngono nek mbok menawa entuk. Wah, cetha nek penembane mesti entuk wong wedi. Ning nek nganti meki-meki dadi gegeran sing gelut mesti mburi-mburi niko. Wah, niko wong bontos-bontos, Man. Le omong hati-hati lho, aduh, nek dadi geger kula ra melu-melu. Penemban Dewa Kartika, panjenengan sinten? Ulu, urung tepung karo aku. Inggih, dereng. Wong sak jagat ki ngerti kabeh nek aku ki Sang Minulya Patih, Ngestina Patih Harya Sengkuni. Lah kok dadi kowe ora ngerti karo aku cetha nek kurang jembar pengalamamu, kowe pendhita ning cupet nalarmu, cupet netramu ora weruh kana kene. Imonggangipun badhe mestani kersanipun rawuh mriki menapa Gusti Patih? Kowe duwe anak sing aran Kencana Resmi. Inggih, menika anak kula wadon. Ngene, tak jaluk. Bakal tak boyong marang negara Ngastina dadi mantune anak Prabu Duryudana, kowe disengkakake ngaluhur dadi besaning Ratu Ngastina. Dadi besaning Ratu Gung Binatara. Ngono. Kowe pendhita gunung nek ora dijunjung derajatmu dening anak Prabu Duryudana kapan nggon munggah derajate? Kowe mung cedhak watu ning adoh karo ratu dina iki dicecaketke dening ratu. Kowe ora bakal cedhak watu meneh ning cedhak kamukten. Mula anakmu wenehna men dirabi karo Lesmana Mandrakumara terus kowe dadi besan ratu. Apa ora kepenak? Kowe mung pendhita ning gunung pendhapamu wae wis miring kaya ngene, nek perlu mengko nek kowe wis dadi besaning ratu pendhapamu iki diganti pendhapa sing gedhe sing bawira. Omahmu ya didandani sing apik sing becik, waton anakmu tok wenehke. Apa kowe njaluk ijol Mas Picis Raja Brana pirang gerobak pirang prau kandha matura marang Patih Sengkuni. Mengko tak ijoli Brana Picis jumbuh karo sing tok karepake. Ngestina ora entek nek ming bondo ditawu tak kandhani Dewa Kartika. Apa kowe njaluk ditretes inten pertapan kene bakal kelakon. Apa kowe kepengin nganggo jubah ketu sing nganggo winten mesti bakal kelakon. Waton anakmu tok wenehake. Wis kowe gak iki kowe matura anakmu tok wenehke apa ora. Nek ora sebab apa? Nek iya aku matur nuwun malah babar pisan kowe tak kanthi nang Ngastina bakal sinengkake ngaluhur dadi besaning Prabu Duryudana. Nek yen kowe ora menehake tanpa dasar ming perkara ora eluk, ora entuk anakmu dirabi Lesmana, aja takon dosa. Aku ora ijen lho, Dewa Kartika. Ning aku nggawa kanca Kurawa, nek ming kon ngobong pertapan iki ora telung kedheping netra ora ludes dadi aku aja dundang para sata Kurawa. Wah, kewanen, Man. Ampun, Man Boyo sabar. Dewa Dewa Kartika e wani sing mburi nika wis mentreleng mripate, Man. Metu dhisik ah. Nendi dur kula wedang. Sampeyan omonge mung sak penake dhewe ning kene kuwi sing temandang mengko ketar-ketir atine. Ayo mbok wenehke apa ora?
apa kowe njaluk ijol putri sing ayu-ayu cacah 40 sing isih prawan-prawan kabeh. Tak weneke waton anakmu digawa Lesmana Mandrakumala dirabi putra Ngastina. Kowe iso wangsulan apa ora Penemban? Nek ora iso wangsulan cetha anakmu entuk digawa ning negara Ngastina. Nek wangsulan muni ora dasarmu apa? Kowe kandha. Nek ora maton sing dadi dasarmu aja takon dosa. Pertapamu tak obong dadi awu dina iki uga. Kakang Antasena. Piye? Kowe kok meneng wae to? Lah kon ngopo? Begawan Dewa Kartika wis ora iso wangsulan. Mbok yo diwangi mbok menawa nek ewangi-wangi mengko anake diwenehi ra yo kepenak to. Oh, asing karo Rabi. Aku. Asing ewangi ra yo kowe. Emoh, aku ora iso perang kok. Sing seneng jotosan ra kowe, ewangi ra. Orang ewangi tegese kowe tegel aku ra sido Rabi. Yo, ih ngewangi. Eh, tak maju aku. Jaja muntap lir netap duka yayasine pe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Aku mbah sing wangsulan lho menika Angger Antasena. Hooh, putumu. Wigatosipun menapa wonten mriki nggih kula rembakan kan Begawan Dewa Kartika. Aku sing makili Dewa Kartika. Terus menapa ing badhe panjenengan ngendikaken dhateng ingkang eyang ing plasa jenar. Ngene, simbah metu apa tak tapuki cangkeme. Wis kuwi bae. Aku nek omong cobloko, Mbak. Mbangane ngandaran-andaran ngedukur golek ukara kangelan sampean metu njaba apa tak tapuki. Nek sampean sineng kene tak tapuki nek metu njaba entenono Antasena. So ngalahke Antasena boyongen kencana resmi. Oh, ngono. Piye? Piye? Agene kowe kaya iki ra iso wangsulan. Barang ditantang ora. Dang. Metu apa neng kene? Nek neng kene tak tapuki, nek metu entenono Antasena. Kurawa kon lumpukke sing digdaya-digdaya. Dursasana, Kartamarma, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Durgempa. Dursasena kon ngeroyok Antasena, nek nganti iso ngalahke Antasena bumi langit tangkep. Ya ngono ya, Mbah. Nggih. Metu apa neng kene? Tak metu mawon. Mangane ditapuki cangkeme rak malah ngrekeser. Pripun? Are. Entek atiku, Dur. Bener kowe sing wangsulan dudu Dewa Kartika ning Antasena kandhane kok. Ngeyel lo sampean. Terus Antasena iki maju ning ngarepku iki tak kira gunemane akeh tirik-tirik ngono kae men iso dirembuk sing apik-apik. Lah kok ming omong ping pindho. Neng kene apa metu, Mbah? Nek neng kene tak tapuki cangkemmu. Nek metu Kurawa kon tata-tata gelut karo aku. Wi ngene iki apa wong lanang ngene iki apa wong bener. Lho sampean mripun sak nalika ciut nyaliku. Aku nganti ndredeg keder kabeh awakku. Barang tak pikir-pikir mbangane neng kono aku ditapuki karo Antasena lu wong metu terus nyiapke Kurawa. Sing ajeng mang siapke sapa? Lha kowe barang kuwi ora sudi. Demen menjoto sirahe wae musuh Antasena sampeyan sak penake dhewe. Ana ngerti Antasena pun teng pertapan Cakrawala kula mangjak mriki wae umah. Ngrekoso gelut karo cah kucluk nika. Nika nek gelut ra diaturan entuk bataku bandemke entuk boto bandemke entuk lemah sawurke waton menang e wong nika. Ning butuhe kowe gelut. Adi-adimu dipimpin supaya ngringkes Antasena. Nek Antasena ora iso diringkes Lesmana nggone bakal daub. Anakmu lanang ora bakal kelakon pun kajenge ora kelakon mbok ben. Lesmana niku rabi karo sapa-sapa sing wedok ya ora tau gelem niki ya mbok sumpah totoan pinten kula wani niku gagal mleh kok bengi niki. Lha kak kowe ngerti? Ngerti kula wis bola-bali melu lakon niki kok munan kok. Dapure ora mangkato Kartamarma kon menyang kon gelut karo Antasena nggih. Nek tiba kula mengke gelem ya menyang. Ora gelem ya leren. Ya wis sak karepmu le sak karepmu. Yo
lani karo Kartomarmo tinjung akhirat nyawamu. Piye? Tinjung akhirat nyawamu. Nek pancen Pak Deso nyernakke Antasena aku matur nuwun banget. Matur nuwun. Ning nek kosok balen sampeyan ora iso nyernakke Antasena ana wong tuwa tak pendhem urip-uripan. Wah. Sumbarmu kok medeni to. Ngene iki mung kari mental kok. Nek mentale kuat kuwe sumbare mesti saya atos. Nek kuat aku, sumbarku saya atos. Lak pecah siramu. Wow, tak candak lak pitel siramu langgu basket. Loh. Ngawur wae. Ayo dijajal. Yo, jajal. Tuku lo. Yo. Sore kok sumbar karo wong tuwa barang. Gak gojek karo anake dhewe. Bareng jupuk tumbak kowe sajake kok tenanan, Pak Dik. Diadaku tok tumbak nek Udu Antasena tumbus tekan geger wis mati. Ya, kowe gojek ning dadi tenanan. Nuwun sewu nek anakmu kepaksa wani karo kowe. Kowe ora ngerti kridane Antasena, Pak Dik. Aku duwe sungut sing digdaya. Kowe kuat nadai sungutku iki, aku meguru karo kowe selawe taun, Pak Dik Kartomarmo.
Cilaka, Man. Cilaka piye? Kula musuh Antasena. Dheweke iso tak tumbak dadane. Kuntal mundur bareng maju malih tumbak ini ku ora temomo. Bareng ora temomo teng awake Antasena kula coblos-cobloske mboten iso gawe babak kulit Antasena. Antasena ming dingkluk niku awak kula kaya disiram nganggo mawa bathok panase ora umum. Nganti gladran bingungi kula mundur. Kula semanggaken ngenten iki lho Man Mingan. Nah ngenten iki terus sing dingenten terus. Wuduh-wuduh. Kula semanggaken. Napa kuwi? Ning delok ngaya-ngaya kok ming disuguhi perang. Ngene kuwi ngapa? Berjah kula Man. Kowe ya di nganake. Nggih Man. Alah. Panas teng awak. Coba sangu es kono. Mboten iso. Mboten iso teng awak jero niku panase ora jamak. Mbok dayane napa? Ning enten bathuk Antasena sing murup. Akik kuwi. Akik kok teng bathuk. Anek lagi usum kae sok nggo kalung barang kok. Ora ming neng bathuk kok le. Der. Der. Siap. Arep perang ora? Musuhe Antasena. Wah, kelas belat niku, Mas. Kira-kira nek arep perang sing tok pilih mungsuhmu sapa? Jelas wong wedok. Oh. Aku ge wong tuwa wae gliyak-gliyak menyang le. Lah kok wong wedok Antasena niku cah anak kula, Man. Heeh. Nek nganti kula wae kalah kula Antasena ki pun kula wae bali teng wetenge ibu mawon. Boten sah urip ning alam Padang. Terus Kartomanmo mundur jarene karo jarene Kartomanmo ming dingono ning kuwi awake panas. Wis, kowe arep piye? Mar maju apa? Nek boten maju ijin wong kula pejulit. Ha iya. Nek maju mengko nek dingotenke awake panas. Wo berarti kudu nggawa bodlek. Heeh. Oh, begitu awak kula wis kemlengseng dombene bodlek mesti mali meneh gelut meneh. Nah, kene ndek ide sing apik. Mangkat kono. Antasena. Pakde mudul mogatne pancen bica cenano le. Aja ming cing cilik-cilik cing gelang cenano. Pakde Durmogati, oh. Mrene ngopo? Beluh gelut. Karo sapa? Karo kowe. Wani apa? Wo tulah. Nek pancen wani ayo, kaya apa aku sik sing tekaning pati. Kula aja tekaning pati, nek tekaning pati tenan sido gelut. Gelut sik lagi tekaning pati. Oh ngono. Kowe apa aku sing ngantem? Manut. Nek aku engko ndak rampung sebabe tantem pisan mesti mudar kowe. Mosok jajal wae piye? Ah, ora percaya. Mosok ana wong antem pisan langsung modal. Aku sik sing tuwa. Nyo. Semplok jajamu. Nyo. Klasora? Ora. Wih, dia anak apa niku? Modal kowe, modal. Nyonggon burinyo. Modal. Modal. Gowo minyak kampak ora? Bajigol. Dalane tukang pijet asem. Karepku lek ku ngantem pisan diolesi minyak kampak men pegel ilang kabeh ngono lho. Rasane men wo cetan kowe ya. Pak Tidul mogati dianggep sak penake dhewe ngumen modal jeneng aku belajar apa? Nggo gaman. Gah, lasudi kowe lah nggo gaman aku nggo gaman. Ayo, aku wae balesen. Nek pancen kowe iso gawe gletak Pak Demu Dulmo Gati, aku megulu kalau kowe pitung dino pitung bengi neng gonamu nyecep ngelmu muno Antasena.
Piye, Dur? Selesai. Selesai piye? Onto Cina tangane man. Kaya begu. Ngantil sila kula dhis ngoten niku pandangan ilang semua. Peteng. Peteng kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke sek duantil nganggo tangan tengen sak kayang-kayange. Niki untuk kula boten, Man. Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Pedal pinten, Man? Siji, loro, telu ngono. Aduh. Bles. Gletak candak rambut kula duntel banteng sik jlir. Lagal tanging sikile Antasena gajur lae kula tiis. Wah, mesakake. Kula ora apa-apa, Man. Oh iya wis. Kula crito niki. Iya, iya. Balang wonten candak sila kula cek bles sikile masuk. Sing ngantem Antasena. Oh, ning Sena niki. Oh. Ulang nganggo onto. Tonjo, tonjo tangane semene. Ayo, mundul kono. Asem, asem. Lekane al geleleng malah kalah. Eh, jans. Pancen wis kinesthi kok dilatih sang Maha Kuwasa. Nek dulmo gati kira iso menang kalau copo-copo wis jan man, manu launo dalang sing keblingel apa ya, Man? Piye? Ora ono dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-kali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Atene ora tanggap nguwong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Oh ya mbok menawa ndonga ngesane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ana ora. Sapa sing arep maju? Sapa kae? Kok ming pepek-pepek ngopo kae? Jit. Non. Apa kowe? Makan iki rek. Oh. Wong kancane do gelut kok malah makan iki rek. Nene-nene bar niki kula maju, Man. Oh iya. Iya ya. Kebulan karaku. Wis rampung aja rewel ya. Man. Mungsuhe. Rene sik. Nggih. Ngopo tangane kuwi kemitil. Selak kepengin, seselak kepengin gelut. Mungsuhe Antasena. Nun. Antasena. Antasena. Anak Werkudara. Heeh. Lha karo bocah. Lha karo bocah wingi sore kok dadi Kurawa kala kabeh niku sebabe napa, Man? Antasena ampuh. Ampuh kok kaya pil. Sing ampuh iki mung pil tok. Nek menungso mboten nonton sing ampuh. Ning Antasena ampuh, Kartamarma Swatama Durmagati remuk kabeh mundur. Masa? Heeh. Tenane. Tenan. Sesak gedhagan iki nek nganti jagone Kurawa sing jeneng Cici Traksi ora iso ngangalake Antasena lulu wong kula kukut jejajagat kula. Oh iya. Mamang tonton, Man. Wah ketok gagah nggih. Sesampeyan ampun teng riku ndak nutupi. Oh nggih. Nggih, ndara. Kuku kula tantange. Ya. Antasena. Anakku ngger Antasena. Pak Dijitraksi. Oh. Are ngopo? Ajak glut po? Nek kowe tak kena tak pre nggake becik kowe mundura musik anu mumpun durung ketemu aku nek nganti ketemu aku kowe padha karo ha ancur uripmu nek Kartamarma Durmagati Swatama kena tok anggap en enteng ning nek Citraksi aja tok sawang mata sebelah. Nek wani rene Pak Dewi ora aku ki anomong. Tanganku wis gatel iki tak go ngantili aspal kit mau. Wah. Aspal? Heeh.
Tanganmu melicat ora? Ora arep ndelok opo piye iki luas pali dekok. Waduh. Dene nek arep nyajal. Man. Hmm. Tangane Antasena mungsuh aspal atos tangane Antasena. Cucu coba mang bayangke nek tiba ning sirah kula napa mboten pecah. Ah mesti pecah. Nah, mbangane pecah, luwung dingu mawon ampun dipecah. Terus mbok kula tak mboten sah maju. Kula tak ngaso. Lemu akon wong tuwa ning mburi iki mau ngopo ya? Hah? Lemu akon wong tuwa pindah mburi iki mau ngopo? Kok bareng rusuh bare Antasena kok dadi kowe miris atimu? Ngerti kowe? Setan. Maju. Piye, Man? Nggugu-gugu karepe dhewe. Antasena? Hmm. Tetanganmu tak nggo nutuk apa? Aspal. Kowe ngerti? Iki mau tak nggo ngarat kerupuk sak lodong ajur. Kerupuk karo aspal menang dia Antasena. Mungguh ana sing gawa plinteng tak plinteng di AC. Lim bengok seru banget kok lim melayu ora mrono ning kok mrono. Ming arep melimpil moh perang saking. Cit. Cit. Lah kok isih makan iki rek? Tetet saya loro, Man. Oh. Pesenan jenengan sing ajeng mang beleh. Hus. Aku kira tau tuh minta kaya ngono kok sak penake dhewe ora. Kurawa aja maju mbok siji le kroyok Antasena kroyok bareng moro ngir.